Allah wa ni'mal wakil. Wontening Gunung Tidar mriki kalilan kula pun Semar inggih Ismaya nderek tepang Gladiwanuh ndika menika sinten Kisana? Inggih Kyai Semar dipun tepangaken kula saking laladan tanah Busroh utawi negari Ngerum. Negari Ngerum menika pundi? Negari Ngerum menika wonten sakleripun tanah suci. Dene nami kula pun Sayyid Samsudin Al-Bakir utawi kaprahipun sinebut Syekh Subakir. Lah lajeng saking tanah Busroh ndika kraya-raya rawuh wonten ing mriki niku wonten wigatos menapa, Syekh? Nuwun sewu. Blaka Suta kemawon. Kula rumaos marem ningali kawontenaning tanah Jawi. Hawanipun ingkang adhem, buminipun ingkang subur, tanduran ingkang ijo royo-royo. Toya ingkang bening lan tirah-tirah dereng gunung geni ingkang muntahaken lar nanging boten dados bencana malah wedi lan watu ingkang medal saking wadu ing gunung dados kanugrahan tumraping agesang. Nah, bab menika benten sanget kalian wewengkon kuling tanah Busroh ingkang buminipun cengkar langka toya hawanipun panas rekaos pados sandang tedha mila menggaing petang kula bejo bejane menungsa menika menawi dipun titahaken kalian Gusti mapan wonten ing tanah Jawi mriki Kyai Semar. Inggih leres leres. Mila rinten dalu para kawuling Gunung Tidar tansah kula dherekaken ngaturaken panuwun sarta manembah dumateng Gusti ingkang Maha Agung awit kemirahan kanugrahan ingkang sampun dipun paringaken. Inggih Ki. Malah nuwun sewu. Wonten bab ingkang saya andadosaken kagiyating manah kula. Ing wewengkon mriki antawisipun manungsa kaliyan bangsane Gandharwa saged
manunggal dados setunggal tur kawis tingal nengenaken dumateng kerukunan menika elok sanget tegesipun sedaya makhluk ing Gusti menika pancen kedahipun samat sinamadan daya dinayan sarta ngagungaken rasa tresna asih dumateng sedaya para makhluk. Inggih pancen kados mekaten budayanipun tiyang Jawi lan bab menika sampun lumampah sawetawis dangu. Nah, sakmangke nuwun sewu kalilan kula nyuwun dawuh ndika tebih saking negari Ngerum jengandika rawuh wonten ing Gunung Tidar mriki kejawi nyambung raos pas derekan menapa wonten wigatos sanes Kyai nun sewu yektosipun malih-malih menapa kula ngambak wonten ing tanah Jawi jumujuk wonten ing Gunung Tidar menika mundi dawuhipun Kanjeng Sultan Al-Gabah ing Rum supados nyebaraken agami Islam ing tanah Jawi. Mangke rumiyin. Mangke rumiyin. Menapa sebabipun kok agami sampeyan badhe mangsebarke teng mriki? Mongko tiyang mriki sampun anggadhahi tata cara manembah piyambak, sampun gadah agama piyambak. Wong Jawa niku duwe agama sing diarani agama kapitayan. Gadah agama kapitayan lan tata cara manembah mring Gusti. Menapa to sebabipun agami mriki sinebut kapitayan karana ingkang dipun beteni ingkang dipun sembah nenggih Sang Hyang Kaya ingkang tuhutan kena kinaya ngapa. Nah, dene papan sembahyangipun tiyang mriki menika naminipun sanggar. Naminipun sanggar. Ewadene cacakane sembahyang utawi ibadah menika dipun perang dados gangsal. Ingkang sepisan nenggih tulajeg tegesipun ngadeg utawi jumeneng kanthi tangan diunggahake lan ngrawuhake Sang Hyang Kaya utawi pangeran wonten ing rasa pangrasane menungsa. Angka kalih naminipun Swadikep. Sakuse pangeran tetunggalan wonten ing ati banjur tangan loro dipapanake wonten ing dada. Angka 3 nenggih tungkul tegesipun bungkuk nyawang wonten ing bumi. Angka 4 tulampak tegesipun lungguh timpuh. Angka 5 ingkang pungkasan nenggih tondhem patrape sujud kaya bayi ingkang wonten kandhutane ibu kanthi nemplekaken bathuk wonten ing bumi niku cacakane sembahyang wong kapitayan. Waduh Kyai Raden Saidya tumandang mung lempung bang kang kinarya matri jeng Sunan Ibrahim Agung Kyai Semar babar pisan kula mboten nduga mono jebul tiyang Jawi sampun ngidap-ngidapi ing atasipun pulo mriki tebih saking tanah Arab
parandene tata carane sembahyang luhur lan sae kados mekaten. Kyai sisan damel kula aturaken bilih nuwun sewu tata caranipun ngibadah agami pungkasan lan agami kapitayan, agami Islam kalian agaminipun tiyang Jawi menika meh sami. Ingkang paduka dawuhaken tulajeg niku yen Islam takbiratul ihram lajeng swadikep tungkul niku tegesipun rukuk tulapak menika lungguh ing antarane sujud, tandem niku sami kalian sujud. Tegesipun Islam kalian agama Jawa menika kaya tumbu sing entuk tutup sampun gathuk lan matuk. Sampai kono, aja sampai kono. Anggrus sasumbar lindu ketar bumi kunjing kumaludho kuntur kato Subagir yen pengen dawa umurmu kowe mulya ning bumi klairamu aja ngusik katentremane wong Gunung Tidar kene. Mangke rumiyin jengandika menika sinten? Lek nomripatmu jerengen gobokmu aku Gendruwo utawa Gandarwa sing wasani Gunung Tidar kene. Jenengku Kala Sekti Ki Sambegana. Lan kowe tak kandhani Bakir. Tanah Jawa kene wis dadi papan dununge para Gendruwo wiwit Makuna. Saben gunung wis ana sing wasani ya kuwi ratune Gandarwa. Gunung Tidar kene sing ngratoni aku Kala Sekti ya Sambegana. Gunung Sindara sing wasani Ki Maduretna. Gunung Sumbing Ki Jalalela. Gunung Ngungkrungan Ki Sidamukti. Gunung Merbabu Ki Trapa, Gunung Kumbang Ki Bangsan, Gunung Kendeng Ki Aji Dipa, Gunung Merapi Ki Sapu Jagat, Gunung Lawu Kyai Jalak, Gunung Kelut Ki Lembusura. Mula yen kowe sembrono ana tanah Jawa bakale kuwirangan. Duh, Kyai Kala Sekti. Nyuwun pangapunten kapendheta jantung kula babar pisan mboten wonten ceceking manah ngganggu damel katentremanipun tiyang Jawi. Kula namung badhe nderek srawung lan nyuwun palilah badhe nyebaraken agami pungkasan wonten ing mriki.
arep nyebarke agamamu. Pol-pole yen agamamu wis nyebar neng kene, iki mengko ora enek wong genduren, ora enek wong bersih desa, ora enek wong sing nanggap kabudayan tan wurunga wong wayangan malih arang-arang. Sawangen. Neng kene iki sawangen. Tumblek-blek sing nonton pirang-pirang ning sing nanggap taun iki malih arang-arang ngerti ra. Ing atase rega apa wae mundak bensin mundak apa-apa mundak rega dalang malah anjlok rumasak. Kowe engko yen nyebarke agamamu tan wurunga wong tanah Jawa bingung golek sandang pangan kelangan jati diri. Nuwun sewu. Nanging anggen kula sowan mriki yektosipun badhe nyuwun dawuh kaliyan tetungguling piyayi ingkang lenggah wonten mriki nenggih Kyai Semar Badranaya. Ora perlu kowe nekat nanging dereng marem menawi kula dereng pikantuk dawuh saking Kyai Ismaya jaluk dawa umurmu. Mangandur lakuning angin ukuragrane ngarga kura gurnita reh kagiri-giri kacarita kaya mangkono sanadyan kalindhih ing yudha nenggih Sang Seh Subakit parandene kawis tingal mesem jroning Wardaya mangkono ana muruk ingkang mapan wonten ing asta nenggih wujuding watu timpuru sinebul mawi donga sekti den bandhemake dhumateng Ki Kala Sekti ya Ki Sambegana ambyar dadi lebu
Allah Maha Agung. Nyuwun pangapunten menawi Gandharwa Sambegana ngganggu dumateng Dika Syekh Subakir. Nggih, Kyai. Mboten dados menapa, malah kula ingkang nyuwun pangapunten. Kula mboten jarak, kula mboten sengaja satemah Sambegana kala wau lebur dados awu. Nggih ngoten niku yen gendruwo niku. Yen sore kaya yak-yak raru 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 raru. Ning anggere bar jam 1 bengi tilem niku mangke. Nggih. Melek-melek wis ngarepne kenthong subuh bar niku rayan teng WC. Lah niku Gandharwa ngoten niku. Nggih. Sing badhe mangsebar teng mriki agami napa? Agami Islam.
Islam menika tegesipun kados pundi? Nuwun sewu. Islam menika tegesipun taat, tunduk lan pasrah sumarah dumateng Gusti Allah. Islam tegesipun tentrem lan sedaya umat kedah ngreksa dumateng katentreman, boten namung tentreming pribadi nanging ugi tentreming sedaya makhluk. Tentrem lahir lan batin, tentrem donya ngantos akhir. Islam menika kanugrahan utawa pengayoman saka Gusti kangge keslametane sedaya makhluk lan alam saisinipun. Islam menika maknanipun wangsulipun titah wonten ngarsanipun Gusti Allah. Islam menika saripatinipun sanes kawruh lan ngelmu, mila kala mangsa Islam menika angel dipun nalar. Karana Islam menika ukuranipun rasa pangrasa, kapercayan lan tresna asih marang Gusti sarta alam saisinipun. Mila saben-saben maos weda suci mesti kawiwitan anyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Tegesipun menungsa yen kepingin bisa manunggal tetunggalan kalian Gusti Allah kanthi leres lan sampurna, syaratipun kedah ngrembakakaken sifat welas asih dumateng sinten kemawon lan menapa kemawon. Nggih, Syekh Subakir nggih. Kula tampi kanthi ikhlas legawaning manah yen agami sampeyan badhe mangsebarke teng tanah Jawi, monggo-monggo kemawon. Ning wonten syaratipun. Syaratipun menapa Kiai Semar? Syaratipun menika wonten kalih. Sepisan aja meksa rasane wong Jawa lan aja nggunakake kekerasan karo wong Jawa. Angka loro aja ngelek-elek lan ngowahi tatanan adat budaya sing wis ana. Merga budaya lan tradisi kuwi uga kanugrahane Gusti supaya uripe menungsa guyub rukun lan weruh karo jati diri. Sampeyan saguh napa mboten syarate ngoten niku? Kula sagah. Nah, sineksen jagat saisine. Gandeng sampun wonten gathuk ing Rembag antawisipun kula kaliyan danyanging tanah Jawi Kiai Badranaya. Kalilan kangge srana kawilujenganipun tiyang Jawi, kula badhe mendhem watu timpuru lan ugi tombak Kiai Sepanjang utawi tombak Kiai Panjang mapan wonten tengahing tanah Jawi nenggih pucuking Gunung Tidar mriki. Monggo mangtindake. Saklajengipun menapa malih, Syekh? Nuwun sewu. Saklajengipun kula badhe numbali tanah Jawi. Supados tebih saking sambikala kula badhe numbali kanthi awujud duk alang-alang
andong kalian sarem mugi-mugi saged barik mapan wonten ing tanah Jawi. Nuwun sewu Syekh Subakir. Sasampunipun dika mendhem watu timpuru lan nancepaken tombak Kyai Sepanjang. Lajeng numbali kanthi duk alang-alang andong kalian sarem. Menika maknanipun kados pundi? Inggih nuwun sewu. Duk alang-alang andong kalian sarem menika mujudaken panggayuh utawi pandonga. Duk tegesipun wektu, alang-alang tegesipun alangan, andong tegese andonga, sarem tegesipun marem. Dene donganipun duk ana alangan andonga supaya atimu marem lan ayem. Lelakon gedhe sejarah suci antarane Semar karo Sang Subakir magepokan kelawan tumangkari agama pungkasan nganti bisa dadi srana rahayune tanah Jawi nganti saiki Anoman. Aduh Yai, babar pisan kula mboten nduga mono. Bilih papan menika papan ingkang luhur, papan ingkang suci. Mila menawi ndika badhe mbangun kayangan wonten mriki, mugi wonten keparinging penggalih kula badhe nderek uyung-uyung anyeng uyung tetep kula badhe nderekaken dumateng paduka Sang Pamong sejati. Ya matur nuwun pancen kaya mulan.
warantena becik besok mendemo baris kang prayitna Yama saranta wong ing Dwara pati tinumpes panik wawak Pandhawa ora wurung dadi mungsuh ora wurung dadi mungsuh menawi mboten lepat ingkang dados pamawas kula ingkang rawuh wonten ing Gunung Tidar menika pepatih Ngastina saking Plasa Jenar Raden Patih Harya Sengkuni sarawuh ndika kula ngaturaken pambagi panakrami kunjuk Raden iya Kyai Semar ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestuku mara gage tampanana kainggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat Ndara Kartamarma dipun prayogakaken anggenipun pinarak lho iya Kyai Semar ora kurang prayoga anggenku prapta kok janur gunung kadengaren ndika rawuh wonten ing Gunung Tidar manggi dumateng kula Semar wonten menapa Raden Patih Kyai Semar wase wigati ngene ya Kyai aku mundi dawuh pangandikane Ratu Ngastina ya kuwi angger anak Prabu Duryudana gandeng Gunung Tidar iki papan ingkang subur papan ingkang indah papan ingkang nengsemake dasare hawane adem weh prabawa tentrem keparengi anak Prabu Duryudana ing Gunung Tidar kene bakal didadekake papan pariwisata kanggo srana panglipur diri tumrape para kawula sing sumpek rasane sing kebidung kang dadi pikirane mengko kanggo nginggar-inggar manah nginggar-inggar karo pikiran ya kuwi lerem nginep mapan ana ing Gunung Tidar jadi papan kene bakal dibangun papan palereman papan pariwisata lan apa wae kanggo srana nglipur rasane para kawula nuwun sewu mangke rumiyin nggih sepisan Gunung Tidar mriki sanes kabawah kaprintah negari Ngastina niku pisan angka kalih sampun marambah makaping-kaping para-para tiyang Ngastina niku anggenipun serakah dakah-dakah bola-bali mung rusak alam bola-bali mung mulasara bumi kanggo mareme para penggedhe Ngastina nuwun sewu mila mboten aneh mboten mokal ing jagat mriki akeh bencana lindhu prakempa banjir bandang lan ugi wujudipun alas ingkang kobar kawlagar merga ya saka pakartine menungsa sing ora gelem ngopeni lan nglestantunaken alam ingkang endahipun kados mekaten kula kok mboten nolak niku mboten kok kula mboten sarujuk kalian pamanggihipun Ratu Ngastina menika babar pisan mboten ning monggo to dipun penggalih jagat niki bumi niki nggo diayomi diopeni bareng-bareng sampeyan kudu eling sing jenenge bumi sing subur loh jinawi niki yektine dudu warisane mbah-mbahmu mbiyen ning niki titipane anak putu sing kudu direksa lestarine nganti kapan bae ing langit telat katon lir kincanging alis prisang maweh gandrung sabarang kadolo tetelamun ta ora kena ginawe becik Semar
kowe wegah nampa wewarah ora manut karo dawuhe Ratu Ngastina. Mongko anggenku teka mrene iki nganti prasata Kurawa lan aku diparingi Purbawasisa. Yen nganti kowe beguguk ngutawaton Gajah Lar Singa Barong ora gelem nglilakake bumi iki kanggo papan wisata lan kowe ora enggal lunga saka Gunung Tidar. Ora kok aku meden-medene iki ora nganti kentong subuh kelakon gilang-gilang kuandamu dudu arepe dhewe. Tujune kok enek Anoman. Lek Anoman ra mangkat terus sing mere terus sapa iki? Mergo aku apal karo watake Kurawa. Anggere nek papan sing apik, papan sing indah, bingungi lar didadekke papan wisata, tan wurunga Gunung Tidar kene arep dibangun warung cilik-cilik, sakjroning warung mesti dikeki jajan, bikang sing iso jigang, tahu sing iso guyu. Mongko papan kene papan planyan, papan maksiat wis akeh sing ditutup. Parandene kok kaya nggudhe guyangan arep diuripne neh karo Kurawa kuwi piye. Anoman tak ngewangi ndonga muga-muga sedya sing hayu manggih rahayu senggono. Mareka den prayitna semulireke kapale Yoni Kondayani Satno
wong mati ora yen obat yen urip Alhamdulillahirabbil alamin. Iya, Mak, iya. Nduk, dawuh, Mak.
Puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat awake dhewe sak kanca. Ing ratri iki bisa sowan ana ing alun-alun Reksa Gati. Reksa Gati. Kok asmane Reksa Gati. Reksa ki tegese ngopeni utawa ngayomi. Ngopeni utawa ngayomi. Ewadene gati kuwi tegese bab sing baku utawa penting. Banjur maknane penjabarannya kanthi mapan oneng alun-alun Reksa Gati yang terpenting buat Bapak Bupati dan Wakil Bupati tetap berjiwa besar. Ya jeneng ditanggap lah yo ngelem to, Nduk. Ah iya, iya. Tur ya Pak Bupatian karo kowe wis kaya anake dhewe. Oh iya temenanan wiwit jaman semono Piyayi Medion ya padha nekseni muga-muga Pak Hariwur tansah dipun paringi seger waras, sehat, amanah penuh dengan barokah. Amin. Terutama kesehatan ya Mak, mergo manut dawuh sing ndak tampa panjenengane anggene melayani masyarakat kuwi ora mung 12 jam ning 24 jam. Bener. Yen esuk nganti sore kuwi genah ya kuwi tindak ana ing kantor. Mengko bengi isih nampa dayoh meneh, mongko dayohe le kundur ya ngarepke subuh. Ya, bubar kuwi panjenengane banjur silaturahim keliling jamaah nindakake salat subuh ana ing masjid-masjid sak wewengkon Kabupaten Medion bar subuhan ngantor meneh. Kapan le istirahat, kapan anggene sare. Mula awake dhewe mung iso ndongake muga-muga Pak Bupati dipun paringi kiat sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Iya, bener Mak, bener. Hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458. Ya, dengan tema ya kuwi berinovasi dan berkolaborasi untuk Kabupaten Madiun bersahaja. Ya, Hari jadi Kabupaten Madiun merupakan ungkapan rasa syukur dan juga semangat baru dalam kebersamaan, sinergi serta gotong royong dari semua pihak agar terwujud Madiun yang bersahaja, bersih, sehat dan sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Apa ana meneh Mak penjabaran dari kata bersahaja, makna positife ana apa ora? Tetep ana, Nduk. Sepisan sing jenenge bersahaja kuwi sikap yang mulia, yaitu sikap sederhana, wajar apa adanya, ora neko-neko. Ya, angka loro tegese tulus, jujur dalam perbuatan maupun ucapan. Kuwi bersahaja. Ana meneh werdine ya kuwi walaupun mempunyai kelebihan namun tetap rendah hati, tenang dan santun dalam tindakan sehingga kewibawaan dan ketulusannya mampu menciptakan harmonis dan keselarasan. Nganti kaya ngono ya Mak. Mula sakjroning pengetan hari jadi iki aku kelawan kowe dadi kelingan sosok pemimpin ya kuwi Raden Rangga Prawira Dirja kaping 3 Bupati Madiun yang ke-16 yen ra kleru. Ya. Yang mengajarkan kita tentang nilai kepahlawanan, ketakwaan, pengorbanan, cinta tanah air dan pantang menyerah dalam memperjuangkan kebenaran serta keadilan untuk melawan keserakahan kolonialisme pada waktu itu. Kaya ngono kuwi. Ya Mak ya. Mula kang mangkono awake dhewe ngaturake panuwun kelawan Bapak Bupati Bapak Haji Hariwuryanto SHMAK. Wis panjenengane ya trep lamun to dadi Bupati Medion. Mongko adate anggere pejabat bupati ngono kuwi saurunge wayangan ki anggere pidato iki mesti dawane nganti 30 menit nganti sak jam. Ya.
ning panjenengane cekak aos sing tegese pancen Bapak Hariwur tanggap karo kahanan lan uga keresane warga masyarakat. Yang dibutuhkan pemimpin di era sekarang bukan pemimpin yang menyebar janji, bukan pemimpin yang banyak kata-kata mutiara, namun bagaimana untuk mengayomi masyarakat apa adanya tanpa adanya sumpah dan janji yang tanpa bukti. Iya, ngono kuwi ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Iya, sembah nuwun. Ugi ngaturake panuwun karo Ibu Bupati ya kepareng rawuh. Mau wis kepareng request karo Bu Kesi ya kuwi ngersakake lagu-lagu sing nembang Niken Salindri. Oh iya, antarane apa? Engko tak wacane akeh banget kok, Nduk. Pamundhute Ibu Bupati yen tak itung enek lek sak kaset. Ha iya ngono kuwi. Dicucukke yen ngono. Engko dicucukake. Uga ngaturke panuwun kelawan Bapak Wakil Bupati, Bapak Dr. Purnomo Hadi MH. Iya, wis klop yen piyai loro kuwi. Yen bab religi lan uga kebijaksanaan kuwi Pak Hariwur, yen bab kesehatan ya karo panjenengane Pak Purnomo Hadi. Sing jenenge dokter ya mesti kesehatan nomor 1. Mula yen kowe ngrokok aja resah, aja bingung yen lara. Contone Pak Dokter Purnomo Hadi wae ngrokok ora leren-leren. Ayam. Dadi yen ana dalang ngrokok terus, kuwi ya dalang ngrokok ora menjaga kesehatan. Kuwi lho contone Pak Wakil Bupati ya sehat walafiat ngono. Dadi bojoku ben ora nesu ngono lho. Ayo. Jung ngrokok Pak, paru-paru. Ya tak sauri. Lek pancen ngrokoki le lara mesti paru-paru. Nek lek ora ngrokok le lara malah rupa-rupa warnanya ngono lho. Iya. Gaul yen Pak Wabub, gaul temenanan. Nyanyi apa-apa apik kok, Nduk. Ha iya, yen ra percaya engko ben nembang apa kuwi jenenge Lintang Asmara apa-apa wah jos temenanan. Iya. Mau nakokke, enggak ada musiknya, enggak ada organ Pak Dalang, mboten gadah hal ngono. Mergo kula niku dalang sing melarat, gadah kula ingin namung gamelan, Pak. Nah iya. Wah. Iya ora apa-apa ning gamelan ya iso digarap piye-piye. Gamelan ki nggih ngiringi klasik ya iso, nggih ngiringi qasidah ya iso, nggih ngiringi rock and roll ya iso, dangdut ya iso. Aja kok qasidah, aja kok rock and roll. Nggih ngiringi wong mendeme apik kok, Nduk. Ah iya. Ah ya ngono kuwi. Iya. Ya matur nuwun lan sungkem pangabekti kagem Mbah Tarom Bupati Sepuh ing Madiun. Nggih sembah nuwun Mbah Tarom, bekti kula katur mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Ugi Mbah Iswanto kuwi ya Wabub Sepuh. Iya. Bapak dan Lanut Iswahyudi. Asmane Bapak Masma Muhtadi Anjar Legowo. Apal karo asmane? Hafal. Wis muga-muga panjenengane jare kepareng mirsani wayang engko kena nggih tolok ukur yen pancen cocok, yen pancen karnan penggalihe engko ya lanut ya arepe wayangan. Ha iya nggih. Ngono. Tak umumne pisan yen nganti kono ra wayangan lak ya isin to engko ndakan. Sungkem kula Pak Dan Lanut. Ugi dumateng Bapak Komandan Korem, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Madiun, Bapak Wakapolres, Bapak Dandim, Ketua Umum PSHT Pusat Kang Mas Murjoko, Kang Mas Dirman, ya Pak Mujono Wakil Ketua DPRD. Lan ugi kadang-kadang kula adik-adik kula anak-anak kula saking paguyuban Sinden Muda Madiun Retno Purabaya sing wis nindakake panembrama sore mau sangat hebat luar biasa generasi ampuh untuk Kabupaten Madiun. Iya, elok temenanan. Terus saiki piye? Saiki ngene, Nduk. Minangka salam pambuka niken ben nembang dhisik. Ha ya, bar kuwi lagi engko Cak Komet dan kawan-kawan. Sing dikersake karo Pak utawa Ibu Wakil Bupati apa? Sik tak golekane ning kene. Lah iki lho. Ibu Bupati karo Bu Wakil ngersakake siji Negara Angin. Tembang kangen sabar karo